telepon Mbah Lurah. Endi? Iki sapa suarane sing muni telepon Mbah Lurah ki endi? Mas niki lho. Slendem. Duka. Lah kula teng mriki piyambakan lho. Lah iya. Wong kula kalih jenengan dalu menika kan ditugaske kali Pak Suwir. Ora ana mongko sing ditimbali niki percil kok ndak ketok ki nang endi biyen Kula niki. teng mriki, Pak. Ya Allah. Trek yang niku. Pak Minto, Mbah Lurah, Pak Minto. Kok mung suarane tok Mas Slendem? Lah nggih mosok kecepit ning mau. Pak Minto, Mbah Lurah. Lah. Dam, Dalam percil ndi? duka. Pak. Lah niki enten suarane lho. Lah iya. Mosok yo gak. Mosok aku ki wis entek iki aku. Kang Cil. Wong gak roh aku ya. Mosok kowe, Tem. Wong sak minibane roh Pripet to, Pak? Sik, jajal usapan mripatmu usapan. Lah sampean lo ndelik ning kono kok iso micek-micek ning kancane. Tak usah bisa. Lah, sitae. Pak kok koyok lilipen to mripat kula. Delok. Lah. Roh. Lho,